Bapak Penemban wonten dawuh nggih. Wonten menapa Bapak Penemban rawuh wonten negaring Ndrawati? Ah, menika ngaten nggih, nggih. Saman kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kaliyan Janaka. Ing anak kula Werkudara kaliyan Janaka menika nampa dawuh pangendikanipun Bapak gurunipun inggih menika pun Begawan Dewa Wisa. Lho nuwun sewu, gurunipun Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan rumiyin. Samenika sampun lulus. Sampun paripurna Werkudara anggenipun meguru kaliyan kula, tumuli samangke mlebet wonten ing pamulangan malih menika gurunipun Begawan Dewa Wisa. Oh, ngaten nggih. Kersanipun adi kula kekalih menika menapa? Ah, menika ngaten nggih. Werkudara kaliyan Janaka menika lampun suwita Begawan Dewa Wisa. Kacariyos Begawan Dewa Wisa menika kepengin ngurungaken Bratayuda Jaya Binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayuhan ingkang sae to nggih, gegayuhan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jangka? Jenyatanipun namung badhe pecah. Namung sami nandhang tatu tuwin sami pecah sia wonten ing mabrahing peperangan. Inggih, menika sae. Wis padha manunggal dadi siji, kepengin wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Nek ngono kena tak mestheke. Sing dadi tok sumbring perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa ki ming nata Ndrawati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa. Yen nata Ndrawati ki sing dadi tok sumbring dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Lole. Kentos walu gimbal mancan-mancan dunan cungkul mana jajah mana jamaah bebek lan sapi curute. Cecok kowe menungsa sing dadi tok sumbring angkara murka ning jagat iki. Oh, kaya ngono. Sirna nata Ndrawati katon jagat iki ayem tentrem nerengsan. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Misak mangke sak pengajeng menika kawontenanipun badhe sae mbok menawi inggih saged manunggal antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nanging langkung baku dinten sak mangke sowanipun Werkudara kelawan Janaka menika awit anggenipun sami meguru Purwita. Lho. Meguru Purwita kasinggihan makaten. Nuwun sewu. Kajengipun menawi jagat menika sampun kebrebeken ngumandangipun kadang kula Werkudara menapa dene Janaka anggenipun sampun Purwita kelawan pandhita ing Sukalima Bapa Prembanduna. Boten kalian Bapa Durna. Boten kalian Bapa Durna kasinggihan makaten. Namung tigang condro kepengker kula nampi suwitanipun Brahmana anyar katon. Inggih menika ing mapan wonten ing negari ngawuh-awuh langit Begawan Dewa Wisa ingkang sak mangke sampun kula Sri Nugroho kula kabriwada kula paringi pangkat minangka dados pujangganing Praja Ngastina. Inggih menika Bapa Penemban Dewa Wisa ingkang badhe aglar ngelmu lahir tuwin batin dateng kadang-kadang Paduka Sata Kurawa. Ngumandangi asmaning Sang Begawan Dewa Wisa ingkang sampun mapan wonten negari Ngastina. Menika kapireng dening kadang kula Werkudara menapa dene Janaka. Sak mangke Werkudara tuwin Janaka badhe nderek Purwita kelawan Begawan Dewa Wisa. Weladalah jagat Dewa Bathara. Yai Prabu wonten timbalan. Menapa dipun keparengaken kula badhe sarembak kalian kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka kula semanggaken. Werkudara Baladewa kakang kuwi apa dene sira kadangku Yai Arjuna kula wonten paring dawuh Koko Prabu. Gusti aku tak takon karo sira kadangku sakloron apa pancen kepara nyata yen to sawaning siadi sakloron negara Ngastina iki mung kepengin Purwita kalawan Penemban Dewa Wisa ya kuwi pandhita anyar ing mapan negara Ngastina. Wah, pancen bener mangkono. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Werkudara, ana dawuh apa? Aku tak takon karo Dimas Werkudara. Mara gage wangsana pitakonipun Kakang kanthi pertitis, lah kok dadi siadi suwita karo pendhita. Mongko siadi durung ngerti jero cethèking ngelmuning pendhita iki mau. Mongko tumrap kon Kakang ya bener, wong meguru kuwi aja diwatesi akeh ing yuswa. Waton isih tumangkar budine, isih iso tumangkar pikire, wajib nggayuh ngelmu ingkang sak dhuwur-dhuwure.
Nanging wong kaya mekmu mau ngono ana prak titi mangsane sarta ana ingkang kudu dilakoni. Sing kudu dilakoni perkara apa? Siji, si Adi kudu tepung karo pandhita ingkang bakal mbok suwitani. Angka loro, si Adi kudu ngerti marang jero cethèking ngelmu pandhita mau, sebab jaman saiki akeh wong sing serbane putih, ketune putih nanging pakartine sak ngisoring dramaan. Senengane adu kono, adu kene, lelambaran agama suci ning sejatine mung bakal ngubudhek kahanan katon kuwi pirang-pirang. Mula aja sak kepenake dhewe. Kowe milih gurumu tinting ana, gurumu ki bobote sepira. Yen pancen ngelmu kawruhe migunani tumraping uripmu, suwitan ana sakarepmu. Ning yen pancen gurumu iki mengko mung bakal mbebudhek banyu bening, sarta mung bakal menehi ngelmu ing sejatine bakal njlomprongake uripmu, ora perlu mbok suwitani. Wah, iya. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe suwe lek tepung karo Dewa Wisa. Mergo entuk dawuh Duryudana kakangku ingkang paring dawuh yen to ngelmune Dewa Wisa pancen iso dijagake nggo sangu nggone napaki urip. Menapa ing dipun dawuhaken Kakang Mas Jodipati menika kepawara nyata Koko Prabu. Mila tumuli kula kaliyan Kakang Mas Jodipati sesarengan sarembak suwita dateng pun begawan Dewa Wisa. Menapa mening kula tindakaken menika lepat. Lho, perkara kleru kuwi ora. Perkara kleru ora. Mergo aku wis kandha karo kowe to. Yen kepengin suwita kuwi tinting ana dhisik ngelmune gurumu sing arep suwitani. Ukuran dhisik jero cetheke ngelmune gurumu mau. Apa wajib mbok suwitani, apa ora? Lah yen kowe suwita karo Begawan Durna dan Pendhita Durna kuwi pendhita kaya ngene, nuwun sewu, ora jeneng aku nyacak karo blegering Begawan Durna. Ning pancen kondang pandhita monyor-monyor, Durna kuwi ora duwe ngelmu kebatinan. Bapa Durna kuwi ora duwe kawruh babakan kawedan, nanging Begawan Durna kuwi duwe kawruh babakan kasekten. Mula tinting ngono, yen kowe kepengin ulah kasekten suwita karo Begawan Durna, yen kowe kepengin ulah kebatinan, Werkudara, nggih. Kowe duwe mbah sing ampuh, ya kuwi Eyang Saptawarga, Eyang Wiyasa. Yen kowe kepengin ulah kebatinan, kowe kuwi duwe kadang sing ampuh, ya kuwi Yayi Prabu Ndarawati. Kurang pinter apa ing bab ulah kebatinan? Lah kok dadi ketayalan tekan negara Ngastina ming buta suwita karo pendhita sing ngawu gawar ngawur, durung karuan dingerteni sarta durung karuan dititik bener lan lupute ngelmu mau. Rungake Werkudara. Iki senengane wis suwita karo aku kok suwita karo guru liya ki tegese kowe nyepelekke karo gurumu sing pertama. Ora jeneng aku ngilang-ilangke karo Durna bapakku. Nanging tumraping Werkudara, sapa wae sing wis wajib madheg guru lan wis wani madheg guru, kuwi wajib disuwitani. Tumrap aku ngono. Lho, ning ya bener lho anak Prabu Brawasdewa ki ya bener. Yen kowe arep kepengin suwita kuwi tinting ana dhisik ngelmune gurumu mau. Yen kowe kepengin suwita bab olah kasekten kowe kurang sekti apa to Werkudara? Bebasan tinatah mendat jero menter trumbak butung sunduk utung. Iya. Kabeh ngelmu-ngelmu saka aku. Terus saiki kowe arep meguru perkara apa? Arep meguru perkara apa tak takon? Ngelmu kebatinan. Wis akeh sing mbok duweni. Ngelmu guna kasantikan wis akeh sing mbok duweni. Ngelmu apa-apa wae wis mbok tak paringake karo kowe kok isih kurang. Durna bapakku, yen ngono ketok yen to kowe meri yen to aku meguru karo Dewa Wisa. Lho, ora meri kaya ngapa ta? Aku ki wong sabar, wong ikhlas, ora meri, meguru. Engko tak tontone entuk-entuk amu apa. Apa pancen entuk-entuk amu ki barang sing apik yen ditanding karo ngelmune Begawan Durna. Kaya ngapa? Mengko tak deloke. Jero cetheke ngelmumu sing diparingke karo Begawan Dewa Wisa mau. Iya. Nuwun sewu, ora Bu, wonten dawuh Yai. Kula suwun samangke sampun ngantos wonten panyokro bawa ingkang boten sae tumrapipun Begawan Dewa Wisa. Menapa dipun keparengaken dinten samangke Bapak Begawan Dewa Wisa kula aturi sak pejagong kalian Koko Prabu Baladewa. Malah menika langkung prayogi. Kula selak kepengin nyumur kados menapa to? Wah wujudanipun Begawan Dewa Wisa ingkang wantun suwita wonten negari Ngastina tumuli paduka paringi kanugrahan. Inggih menika pangkat pujangga. Lah kok ngedap-edapi temen. Monggo mriki sampun wonten pujangga ingkang ampuhipun kegila-gila inggih menika Bapak Begawan Durna. Kula semanggaken Bapak Remban. Ana dawuh menapa nggih? Menika Koko Prabu Mandura badhe sak kejagung kalian Bapak Penembahan Dewa Wisa. Apa mbok lilani? Sampun kula lilani.
Purbawasisa kula sumanggaken dhateng Paduka Bapa Penembahan Dewa Wisa. Njaluk wektumu sedhekong karo Ratu Mandura Yudhayudana kula sumanggaken. Yo, pancen aku ingkang aran Prabu Baladewa. Apa kowe ingkang peparab Begawan Dewa Wisa? Aku Begawan Dewa Wisa. Kosek aku tak nyuwun priksa karo sampeyan. Yo, perkara apa? Anak Prabu Duryudana kuwi ratu sugih brewu mblegedhu mongko derajate ora ana ingkang padha. Tak timbali karo aku basa mlipis. Mongko nggunakake tata krama lan unggah-ungguh kabeh sing padha lenggah ning kedaton Ngastina kene yen to tak timbali basa. Apa negara Mandura kuwi ora ana wong tata krama. Ing atase kowe durung tepung karo aku kok kowe ora basa karo Begawan Dewa Wisa. Gusik. Aja ngawur-ngawur. Yen kowe ngarani negara Mandura kuwi ora ana tata krama kuwi kleru. Nek ning nggon aku kuwi malah akeh tata krama. Monggo ning nggon aku kuwi ana saloka. Yen kowe kepengin dibasani kowe mbasanana. Yen kowe ora kepengin dijiwit aja jiwit. Yen kowe ora kepengin ditabok aja nabok. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe tepung karo aku pisan wae ora basa kok aku basa karo kowe iki apa aku tak takon. Wis panas suasanane wis. Coba aku tak takon. Yen kowe kepengin tak basani kowe basanana. Monggo kowe ndangu karo Baladewa kowe tanpa basa kok aku kon basa karo kowe iki tata kramamu nggon endi? Nggonmu nggoni minangka dadi brahmana nggon endi aku tak takon. Ya wis dicupet semene wae. Ora usah didawak-dawakke. Merga ya ngersak ngertiku sapa ingkang lenggah ana ing negara Ngastina iki kabeh padha ngurmati kawan pujangga Ngastina sing anyar Begawan Dewa Wisa. Gusik, kowe ngaku yen to padha ngurmati karo pujangga anyar jenenge Begawan Dewa Wisa. Saiki aku tak takon karo kowe ngerti ora derajate Baladewa nang kene iki apa? Derajate Baladewa nang kene iki minangka dadi pengayomaning para Sata Kurawa. Aku kuwi pengayomaning Hyai Prabu Duryudana. Yen ditonton babakan derajat luwih dhuwur pengayoman bangane pujangga. Ning kok kowe ora basa karo aku? Iya wis aku kleru. Wis ora usah mbok teruske aku pancen luput. Ning gandeng wis kebacut ngoko ya wis ora usah dadak didandani iki supaya luwih rumaket antaraning aku lan sliramu sinuwun. Yo sakarepmu aku manut. Pancen bener ngono. Yektine sowan ana negara Ngastina kuwi ora kok duwe gegayuhan. Ora duwe gegayuhan nanging pancen aku duwe niat sarta duwe panjangka ing mestine sapa ing ndak aturi babakan panjangkaku iki mestine bakal paring pangandikan yen to aku brahmana ingkang tansah kepengin gawe tentreming jagat raya. Gegayuhanmu apa? Gegayuhanmu aku tak weruh. Sepisan aku ngudar ngelmu kalawan para Sata Kurawa ndungkap angka loro. Sinuwun derajat pangkating Nalendra Ngastina Prabu Duryudana kuwi persasat gawe horeking jagat. Apa to sababe dene aku matur yen to gawe horeking jagat tanana liya kejaba mung negara Ngastina. Ngastina iki ingkang dadi regejegan. Ngastina iki ingkang dadi tuk sumbering perkara pekasan para Pandhawa lan para Kurawa ora padha rukun tansah padha bentak sirah duwe rasa memungsuhan. Disababake saka apa? Ya saka negara Ngastina. Mula nganti dewa ngucap yen to besok purnaning jaman Kurawa lan Pandhawa kuwi yen to ana peperangan gedhe kang sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Lho, sinuwun. Aku nggagas perang gedhe mau gumana musik ana ing paningalku. Kaya ngapa to? Wong sing ora ngerti kenthang kimpuning lelakon pojok plereting kahanan padha kesempyok ing aradan. Kawula cilik kang ora ngerti perkaraning Pandhawa lan Kurawa padha mati sia jroning peperangan bakal pirang nyawa ingkang dadi banten dadi korban sia jroning Bratayuda. Mula tumuli aku angayam wana kekalangan malaya ngupaya menyang endi dununging negara Ngastina. Pancen niatku suwita marang Prabu Duryudana. Syukur bagi aku bisa dianggep dening Nalendra Ngastina. Keparenging Gusti bareng aku sowan ning negara Ngastina malah pinaringan derajat pangkat aku minangka pujangga. Matur nuwun ingkang tanpa pepindhan jarakan kanthi srana aku dadi pujangga Ngastina kabeh gegayuhanku mau saya cedhak. Ya kuwi niatku ingkang bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Bratayuda aja dadi Bratayuda kandheka mung tekan dudungengan wae.
Bratayuda kandheka mung tekan pangucap wae aja kababar dadi kasunyatan jinuwun. Gusti. Aku tak takon karo kowe wangsulana pitakon kanthi pertitis. Iya. Aku tak takon karo kowe. Bratayuda kuwi sing duwe gawe sapa? Bratayuda kuwi sing duwe gawe sapa? Bratayuda kuwi sing duwe gawe para dewa. Dewa kuwi sing nitahke para titah. Dewa kuwi sing nitahke para titahanane kowe aku lan kabeh kang padha lenggah ning Datula iki padha urip kuwi sing maringi para dewa. Lah kok dadi kowe jalma menungsa lumrah kok arep murungke kodrating dewa kuwi aku tak takon, apa kowe iku ponakane dewa apa piye? Kowe iki prunane dewa apa piye? Ora jeneng kaya ngono, ning sing jeneng titah diwenangake mbudidaya. Pambudidayaning titah kuwi ora bakal iso medhati marang kodrating jagat. Kabeh mesti bakal kelakon. Yen kowe duwe gegayuhan bakal murungake Bratayuda kuwi tak arani cecak nguntal cagak cibul gaya wulan muta ngitung lintang, tange kelakone jepak wurunge. Ana tetembungan Giri Rusi jalma tan kena kinira. Aja manut karo tetembungan. Wong urip nang padang nek manut karo tetembungan, wong mau ora gelem budidaya. Anane mung sumendhe marang tetembungan. Ngene sinuwun. Saiki aku tak nyuwun prisa karo sampeyan. Yo. Kowe arep takon apa? Apa sekirane nek Bratayuda dadi kuwi sinuwun Mandura seneng yen to nyumurupi Pandhawa lan Kurawa padha bentak sirah, nyumurupi Pandhawa lan Kurawa padha regejegan, mongko kuwi tunggal kulit daging tur kuwi isih sedulurmu dhewe. Panjenengan minangka dadi piyai sepuh yen to nyumurupi sanak kadangmu padha bentak sirah kuwi, sampeyan minangka wong tuwa rasamu piye? Yen kowe takon karo Baladewa, rasaku mesti ora bakal mentolo. Sing jeneng wong tuwa ki pengen nyurupi anak putune padha rukun. Wong tuwa kepengin nyumurupi anak putune padha tansah sinian siji lan sijine. Aja nganti ana rasa gejegan. Lah kuwi tegese sampeyan iso menggalih kanthi ati ingkang bening. Nanging sabab apa sampeyan nyebutake yen to gegayuhanku mau ibarate kaya dene cecak nguntal cagak, cebol gayo wulan, uta ngitung lintang. Yen ngono sampeyan pancen duwe niat jarak dadining Bratayuda. Sampeyan duwe niat kepengin nyumurupi dulur-dulurmu padha taker marus milang tatu nganti oncating nyawa ana ing Tegal Kurusetra. Nuwun sewu, apa kaya ngono kuwi dianggep wong tuwa? Apa kaya ngono dianggep wong sing tresna karo sedulur-sedulure? Gusti, kowe iki jane dong ora to Bratayuda kuwi apa? Kowe iki jane dong apa ora? Bratayuda kuwi apa? Bratayuda ki ana sing nyebut Bratayuda, Baratayuda, ya Brantayuda. Katelune mau ana teges dhewe-dhewe. Tegese apa? Bratayuda. Brata kuwi laku, yuda ki perang. Perang sing mawa tatanan. Jroning Bratayuda kuwi engko bakal katitik sapa sing nandurala wahyuning bakal sirna, sapa sing nandur becik mesti bakal ketitik. Ing kono bakal dumadi sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal ngulihake sarta luwaring punaki. Jroning Bratayuda mengko bakal katitik sapa sing watake angkara budine Candala bakal ludes keles tanpa sisa. Kuwi Bratayuda. Dicatet. Baratayuda, Barata wis ngarani yuda kuwi perang. Perange turas Barata. Eyanging Pandhawa lan Kurawa kuwi biyen ana randhang kejuluk Prabu Barata ingkang yasa negara Mestina. Banjur Brantayuda. Branta kuwi asmara, yuda kuwi perang. Asmara kuwi Branta tegese wong sing gandrung karang kasmaran, kamukten lan tumindak ingkang apik lan tumindak ingkang becik. Dadi kabeh mau ana tegese dhewe-dhewe. Iki kok bakal dititik sapa sing tumindak ala wahyuning bakal sirna, sapa sing becik mesti bakal katon. Jroning Bratayuda iki mengko bakal mbabar jagat anyar, ing kebak katentreman, ing kebak karukunan, ing kebak kamanunggalan. Yen Bratayuda iki mengko ora dadi, tegese kowe pendhita sing bakal numangkarake angkara murka budi Candala ning jagat raya iki. Wah, Werkudara rasa omong, rasa omong. Ayo wangsulan. Sinuwun. Nggih. Ngene wae. Sajake alot yen to aku rembugan karo sampean babakan Bratayuda. Perkara sampean arep nayogyani monggo, ora ya ora apa-apa. Sing wigati Bratayuda kuwi Kurawane wis padha saguh, Pandhawane wis padha saguh padha bakal rukun. Lah, kanthi rukun iki mengko bakal iso mbirat marang kodrating jagat kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Ya mung sampeyan tak aturi priksa. Nggonku bakal murungake Bratayuda kuwi gampang nanging syarate sing angel. Lho, syarate apa kok angel? Merga syarate
Aku kudu goleki wong ingkang tansah benthik-benthike antaraning Pandhawa lan Kurawa. Wondene bareng tak taliti jagat iki eneng loro menungsa sing tansah benthik-benthike supaya Kurawa lan Pandhawa kuwi ora padha rukun. Siji ya kuwi wong Gombak Kuncung sing jeneng Semar Badranaya. Angka loro wong ireng cemani Nalindring Ndarawati ingkang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Yen wong loro kuwi tak rangket mestine Bratayuda bakal wurung merga ora ana sing bakal ngicuk-icuk memungsuaning Pandhawa lan Kurawa sinuwun maning duwe panusmaning jajalanan. Wah, sajake urung tepung menungso iki. Sajake urung weruh kowe. Kowe wani ngucap yen to kowe bakal gawe srana wurunge Bratayuda kanthi mbanda Nalindra Ndarawati. He Dewa Wisa. Ana apa sinuwun sajake kok sampeyan duka pancen tak ajangi. Aku nesu karo kowe. Lire dasarmu apa kok sampeyan nesu karo aku? Kowe ngucap yen to bakal mbonto Nalindra ireng cemani ya kuwi Ratu Ndarawati. Lek nomripatmu gadena gobokmu yen to Ratu Ndarawati kuwi adiku lanang. Lek nomripatmu gadena gobokmu yen to Ratu Ndarawati kuwi adimu lanang, kowe pendhita ora tau ndelok wayang kowe tak kandhani. Wah, lah dalah wong semene iki padha ngerti yen to Ratu Ndarawati kuwi adine Baladewa. Lah kok kowe ngrasani marang Ratu Ndarawati bakal ngeraket Ratu Ndarawati. Mbok anggap Yai Prabu Kresna kuwi dadi tok sumbering perkara memungsaning Pandhawa lan Kurawa. Ngilu cithokmu kowe parat. Yai Prabu Ndarawati kuwi mung dadi pengayomaning para Pandhawa, dadi pujangganing para Pandhawa. Yai Prabu Ndarawati mung tansah nuntun marang lakuning para Pandhawa supaya tumindak sing apik, tumindak sing becik. Ngibarate kaya wong ngangon sapi, yen sapine arep kecemplung jurang. Yai Prabu Ndarawati ingkang wajib giring sapi mau aja nganti kecemplung jurang. Lah kok dadi kowe malah ngluputke Yai Prabu Ndarawati dadi tok sumbering perkara memungsuaning Pandhawa lan Kurawa. Aku tak takon karo kowe, dasarmu apa? Aku tak takon karo kowe, dasarmu apa? Yeng lah kok dadi kaya ngene kanane. Kok ya ora tak kandhani ta ya. Nek Ratu Ndarawati iki kadange anom Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Wonten dawuh. Gendel. Nggih, nggih. Sampeyan rasa kemecot. Niki perkara kula karo perkara pendhita anyar sing sajake dembe. Ora negara sene nganti ku yen durung nguman-uman dhateng Nalindra ingkang utawi Brahmana ing sajaipun klentu anggenipun ngucap menika kula wau. Oh, ngono ta sinuwun. Ngono piye? Dadi Ratu Ndarawati iki pancen kadangmu taruna. Yen ngono ketok lorekmu, ketok gedhamu. Mula sinuwun Mandura kuwi tak jak supaya murungake Bratayuda manunggal ana ing negara Ngastina. Sampeyan gawe karti sampeka. Sampeyan gawe pawadan, gawe dasar sing maneka warna ngendikake ento Bratayuda kuwi kodrating jagat, kuwi gaweaning dewa ingkang titah ora bakal bisa miradati. Yen ngono cetha lamun sejatine sampeyan kuwi wis pidak jempol ngethek seranggon nebu sakuyun karo Nalindra Ndarawati. Sampeyan ketok banget lorekmu sinuwun Mandura. Ketok saben dina sampeyan dedheku wonten negara Ngastina, nanging sejatine kowe kuwi ngemuli para Pandhawa. Ngastina kene bebasane glugu ketlusuban ruyung. Jebul ngurip-urip tumpringas ngicuk-icuk tunggak kemadoh ingkang gedene tan wurunga bakal ngegateli kalawan ingkang nandur dhewe. Yen pancen kaya mengkono aku ora bakal wedi kalawan sinuwun Prabu Baladewa. Malah yen perlu kono kowe kandha karo Ratu Ndarawati kon tata-tata yen terus dira meneh bakal tak rang bondo tangane tak krincung sikile kalebokke ning pakunjaran. Yen perlu bakal tak sirnakake. Wah, bangsat elek menungso ora tatanan. Wah, kranjingan saya drangap-drangap pun sampun terpetah kaya badhe sampun apa tegalan. Ndrawini kaya grojokan. Kowe kok arep mungsuh karo Yai Prabu Ndarawati iki berarti kaya gedene timun mungsuh duren. Senajan kowe durung tau temu karo Ratu Ndarawati, nek kira-kira iso ngalahke Ratu Ndarawati aku meguru nyembah karo kowe sedina ping 20 tak kandhani. Ning kok sok baline, perkara itu ora tak ndem ning kene. Ngerti yo? Aku tak karo marang negara Ndarawati kabeh sing tak ucapake tak andhake karo ati. Nggir. Ora usah wedi. Nata Mandura duka kaya mengkono tumrap aku dadi pansatan nggonku bakal miwiti marang gegayuhanku iki. Kula semanggaken Bapak Menemban. Werkudara, nggih. Janaka kula wonten maring adawu. Ora usah goreh rungeh. Pikirmu tetepno pangestimu. Kowe seneng to, Nggir, tak tari kowe seneng to yen to Pandhawa lan Kurawa manunggal ning Ngastina. Wah, pancen kuwi pengajabku.
aja nganti ana rasa memungsuhan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Syukur-syukur Janaka piye? Mboten arep-arep pisang namung menapa pengendikanipun Kakang Mas Jodipati menika kula sanget sarujuk bapa Penemban. Syukur-syukur. Begawan Durna wonten dawuh Baladewa wis lunga, kowe mau sajake kok sak rembug karo Baladewa. Kok kowe ora lunga? Oh kula wonten mriki kemawon. Kok ora melu lunga? Sateng pundi? Nyatanipun kula papanipun wonten papan mriki kok. Kayane lho Kakang, kayane ngapa? Kayane sampean mau ketoke kok ya ora seneng nek Begawan Dewa Wisa lenggah teng mriki. Sampeyan ngomong apa to, Pak? Kula niku seneng. Werkudara kali Janaka Daswita karo Begawan Dewa Wisa niku kula seneng. Kula niku malah ngajajaki karo Werkudara. Werkudara saben ana pendhita suwitanana. Saben ana brahmana suwitanana. Wong kok omongane molak-malik. Dolak-walik ora penak kok dibolak-balik. Nggih. Nek ngonten sampean tetep manunggal kalian Kurawa. Oh, manunggal. Manunggal kula nyengkuyung le Penemban Dewa Wisa. Ngenteng-entengi pedamelan kula dene sampun wonten guru ingkang badhe memulang muruk dhateng pun Kurawa menapa dene Pandhawa. Nggih syukur. Ketoke kok kaya mau kula rumangsa meri yen to mriki niki enten pujangga anyar. Mboten meri sampun. Dipun cepet semanten kemawon ya. Bapak Penemban, ana dawuh menapa? Samenika kados pundi? Salajengipun kula nenggo dawuh paduka Bapak Penemban. Aku rak wis kandha to. Tuk sumbering perkara memungsuhaning Pandhawa lan Kurawa kuwi mengeneng Ratu Ndarawati karo Semar. Lah saiki ngene. Kanggo mbuktekake lahir batine adi-adi mulih padha swita neng kene yen to lahir batin kepengin rukun karo Kurawa. Patine Ratu Ndarawati karo patine Semar pasrahke karo Werkudara apa dene Janaka. Kuwi miturut aku bab sing mathuk. Werkudara, nggih. Bujalo ning Ndarawati. Yo. Aku njaluk bandane Ratu Ndarawati Werkudara. Wah, piye? Janaka aku ora iso wangsulan. Semanten ugi kula ugi mboten saged paring dawuh. Durna, kula wonten paring dawuh. Kowe ndak dawuhi ngetutno lakune Werkudara karo Janaka tekan Ndarawati. Aduh. Menapa kedah kula Penemban? Iya, kudu kowe. Aduh. Nggih. Senika ngestakaken dawuh. Werkudara. Nggih. Ayo ning Ndarawati ngrangket anak Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, aku ora mentolo lan aku ora tekan nindakake gawean kuwi. Mbok liyane aku wae. Werkudara. Nggih. Iki sing dawuh Penemban Dewa Wisa lho. Kowe aja nganti wangkal karo dawuh Penemban Dewa Wisa. Kudu manut karo dawuh Penemban Dewa Wisa. Manut ta? Wah, Kresna kakangku kuwi pepundhenku. Wiwit dina iki aja tak anggap pepundhen. Kresna kakangmu kae tak anggap yen to kuwi mungsuh. Kuwi sing bakal bentek-bentekke Pandhawa karo Kurawa. Wah, aku ora iso. Janaka wae, kula iki mboten saged. Kowe iki do kepiye to? Kowe seneng nek to Kurawa karo Pandhawa do perang Bratayuda. Kowe bungah yen to akeh para korban sing padha ora ngerti kenthangipun lakon padha blasah kaya babatan pacing. Kowe bungah keluargamu padha tekaning pati. Kowe seneng sanak sentaramu padha tekaning pati. Ngono apa piye? Ora. Nek ora menyang. Ayo Kresna dirangkek. Wah. Piye iki Jelampra? Kula iki mboten saged matur. Kowe ora do piye-piye kok kaya rewel. Aja kaya ngono. Sing tetek tanggo-tanggon. Mateni wong siji ning kowe rukun karo Kurawa. Lho pikiran, ning nek kowe ora gelem mateni wong siji, tetep Bratayuda bakal dadi sanak sedulurmu engko bakal ana sing tekaning pati ana ing Bratayuda Jaya Pinangun. Milih endi? Milih endi, Werkudara? Yo. Aku urung iso matur. Kudu iso. Kudu tak aturake milih siji. Ngiklaske nyawa siji, kowe nyelametke nyawa pirang-pirang, ning kowe nyelametke nyawa siji kowe ngiklaske nyawa pirang-pirang. Petungan. Ya wis. Wah, mengko sing ngomong kudu aku. Mengko sing kudu paring pangandikan Durna. Piye to kuwi?
Kok malah diwolak-walik iki? Aku ki meng ngetutke, kowe iki sing ngrangket Kresna, ora kok aku sing ngomong. Ora bakal tekan yen to matur karo Kresna kakangku. Aku gelem mangkat yen to Durna sing paring pangandikan karo Kresna kakangku. Monggo sing temandang aku. Loh, nek aku sing ngomong tegese sing ngrangket Kresna kuwi aku. Wah, gelem ngono ora gelem ya wis. Serasa mangkat nek ndi. Durna, kula wonten maning adawu. Apa sing dikandhake Werkudara mbok ya mbok lakoni. Kula sing kematur. Iya. Wis ta Kakang mengkari ngendika Kresna kowe tak rangket. Ngontene rampung kok dadak tekan kono-kono. Wah, sampeyan ora ngerti kok Dipati. Kresna niku mesti jajar sencaki. Nek nganti kula matur Kresna kowe tak rangket. Kresnane rong paring dawuh sencaki bres. Modar kula. Pun mboten sawedi wong enten Werkudara kok. Werkudara harus nyaki kalah cepet. Werkudara niku gedhe, alun-alun glondeng. Sencaki wis dedes. Wis menjoto lagi bisa Werkudara. Jawatir. Mengko yen bungkik bakal miloro kowe aku sing tanggung jawab. Tenan? Yo. Mengke kula ingkang badhe tanggal jawab Bapak Penemban. Temenan? Nggih. Neng nganti ngapusi titenono lho, kowe tak ajar dhewe. Ora ngapusi. Wis, nek tenan aku sing ngomong. Kresna, kowe tak cekel, kowe tak rangket. Engko nek sencaki wis melintir brengos terus tok junjung wae tok buang ning jaba. Yo. Nuwun kula nyuwun pamit. Menawa Durna bidal samenika kemawon mangke mindak kedalon. Nggih. Nyuwun pamit madhal pasukan Werkudara Janaka mangkat ayo. Yo, wis toke dawuh. Duryudana kakangku aku nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Penemban Dewa Wisa kula nyuwun pamit. Iya Durna sing ati-ati tak arep-arep praptamu ning Ngastina nggawa bandaning Kresna. Oh nggih, ngestaken dawuh. Bapa Penemban Dewa Wisa aku njaluk pamit. Iya Werkudara sing ati-ati. Bapa Penemban kula nyuwun pamit. Surtiti ati-ati duga-duga digawa muga-muga kasembatan penjang samengko wis bakal ana trontong-trontong pepadang gegayuhamu. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya mekaten monggo kula kanthi manjing salebeting kedaton Kembul Bujana Ndrawina Bapak Penemban. Iya kuwi luwih prayoga. Pati Sengkuni kula wonten dawuh Penemban. Budhana sangganing para sata Kurawa memanuki lakuning Werkudara padene Janaka. Yen pancen prapta negara Ndrawati tegese bocah loro mau mestu padha marang dawuhku. Inggih. Ning yen to mandheg dalan ora mentala mateni Kresna utawa Banda kelawan Ratu Ndrawati. Ora usah dadak walangati keroyoken sakurawamu. Aku ora kepengin weruh uripe Werkudara apa dene Janaka. Ngestaken dawuh paduka Penemban. Lho kentos walu gembol monyor-monyor nduk ning dungkul wana dadi alas dadi wana. Werkudara. Durna bapakku piye? Janaka kula wonten maring dawuh Bapak Penemban. Barang saya adoh lakune awake dhewe saka negara Ngastina lah kok katon cawus guwayamu. Tak sawang-sawang katon rengu pasuryanmu ya ngger ora usah dadak wedi, kowe aja nganti kuwatir. Maracadapa nam-namen jroning atimu. Petung-petungan nganggo nalar sing ganep digelar digulung. Kowe kudu negake marang kadangmu tuwa ya kuwi anak Prabu Ndrawati. Yen anak Prabu Ndrawati kelakon dibondo diaturake marang begawan Dewa Wisa. Oh, kowe bakal rukun marang para sata Kurawa. Mataun-taun nggonmu mbok jangka, mataun-taun nggonmu gayuh marang rukuning kulawarga ya kuwi sangat Adipati Dastarata. Persasat kaya wis ora bakal bisa kelakon nanging dina iki wis tinarbuka lawanging karukunan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Wah, iya. Wis madhep mantep tekadku nggonku bakal boyong Kresna kakangku. Semantun ugi kula Bapak Penemban kula ki sampun madhep mantep. Upamane mengko anak Prabu Ndrawati swala ora gelem tok boyong, aku ingkang bakal ngruda pariweksa. Upamane ana sing betengi anak Prabu Ndrawati kaya ta Setyaki, Udawa lan sak piturute kabeh Nayaka Ndrawati padha betengi marang kowe. Mesti bakal tak singkirake. Wah, muga-muga sarana nggonku mentala karo dulur-dulurku Ndrawati dadi pancakan mulyaning para Pandhawa nggone manunggal karo Sata Kurawa. Syukur ora usah dadak walang ati, ora usah dadak sangga runggi. Ayo
mlebu laladan negara Ndarawati aku matur marang Sang Anak Prabu Ndarawati. Yo durna bapakku ya tak dherek. Nun sewu Koko Prabu. Adamel kaget sotaning manahipun ingkang rayi Ndarawati paduka rawuh wonten ing Projing Dwaraka. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo Kresna tak tampa. Adiku diadiku Yai Ratu Dwaraka ndak tampa sira si adi atur pangabekti kalawan Kakang ora liwat Budi astawaning pun Kakang Tambanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ingkang santosan Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tambanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ingkang santosan. Sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo Kakang Pate Udawa ndak tampa tiba padha-padha. Dipun prayogaken anggenipun lenggah sinuwun. Kakang Pate Udawa kaya sura-sura kepenak praptaning Baladewa ana ing Praja Ndarawati. Koko Prabu nggih. Sumengko pengawak Bojran Damar Sasi Gita Anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten menapa Koko Prabu? Kresna wonten paring dawuh. Praptaning pun Kakang iki sayekti ora saka negara Mandura. Nanging pun Kakang keplayu saka negara Ngastina. Lho. Keplajar saking negari Ngastina ya. Sababipun menapa? Jernyatanipun Maduka menika dados pengayomanipun para Sata Kurawa teka Maduka paring dawuh kepelajar saking negari Ngastina. Kresna kowe tak kandhani ya Yai. Wektu dina iki tak jaluk Yai Prabu Ndarawati tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Menapa sababipun Maduka paring dawuh mekaten Kresna? Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Mongko ingkang pengawak pandhita arane Dewa Wisa. Nalika semana pun Kakang tinimbalan dening Yai Prabu Duryudana supaya sowan ana ing negara Ngastina, batinku nalika aku prapta ning Datulaya. Adimu lanang Werkudara Janaka wis mapan ana negara Ngastina. Tak kira yen to ana rembug ing wigati lah kok jebul Werkudara karo Janaka suwita karo pandhita anyar katon sing jeneng Dewa Wisa. Koko Prabu, menawi namung perkawis Werkudara kaliyan Janaka suwita lan Brahmana menika kula kinten menika bab ingkang limrah. Jernyatanipun Werkudara lan Janaka menika satriya ingkang tansah kepengin necep ngelmunipun satunggiling Brahmana wonten pundi papan. Sauger wonten Brahmana ingkang kondhang kaloka, Werkudara Janaka mboten badhe kantun tansah ngudi ngelmu dhateng Brahmana menika kala wau. Ya, bener. Ning iki ora bab perkara Werkudara gone suwita marang pendhita mau. Saka pangrasaku Werkudara lan Janaka iki mau dikrenah utawa diblithuk dening para Sata Kurawa. Liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Nalika aku sak pejagung karo Dewa Wisa, dheweke tak takoni apa to sababe suwita marang negara Ngastina. Dewa Wisa nalika semana paring pangandikan sarta tutur kalawan pun Kakang yen to dheweke mapan negara Ngastina kuwi sabab kebrebeken marang mumandanging pawarta kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi peranging Pandhawa lan Kurawa. Mula Dewa Wisa katone pancen bener becik kang dadi tumindake bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Saka pitunganing pun Kakang jangkaning dewa ora bakal bisa diwiradati. Nadyan titah kaya ngapa kekuatane ora bakal bisa wiradati marang jangkaning dewa mau. Inggih, leres pangandika Paduka. Lah kok Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun? Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun sarana ngrukunke Pandhawa luwih-luwih. Barang dheweke tak takoni, dasarmu apa arep ngurungake Bratayuda Jaya Binangun? Akeh-akeh ngene matur kelawan pun Kakang. Tundhone pepuntone nalika dheweke ngendikake Bratayuda iki bisa digagalake, Bratayuda iki bisa dibirat lamun ana menungsa loro ning jagat iki nggo sirna Margalayu. Merga menungsa mau iki benthik-benthiki Pandhawa lan Kurawa. Wondene ature Dewa Wisa kelawan pun kadang ing Mandura. Wong loro sing bakal dibondo sarta dipateni mau ora iku jaba mung adiku lanang Ndarawati ing angka loro Semar Badranaya. Kresna iki udu bab sing enteng nanging perkara sing abot nitik marang wujudaning Dewa Wisa tak kira kae pandhita ingkang pilih tanding boboting yuda. Mula yen to nganti ana apa-apa si Adi kudu tata-tata sawiga ing gati sangapta ing diri. Aja nganti si Adi bisa diblethuk dening para Sata Kurawa. Gedene si Adi iso diboyong marang negara Ngastina. Koko Prabu, nggih.
menawi tetira Dewa Wisa menika utusanipun adil, tegesipun utusanipun ingkang damel jagat sumados sakmangke dados sarana sampurnaning gesang kula. Kula namung boten badhe selak jer tiyang gesang wonten alam padang menika, namung dagang tuna andung bathi. Yen bathi bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa, tiyang gesang menika tanpa pawitan menapa-menapa. Menawi samangke dipun pundhut dhateng panguwasaning Gusti srana medal margi menapa kemawon, kula namung pasrah. Aja ngono, Kresna. Aja ngono. Nitik blegere Dewa Wisa ki dudu utusaning adil ingkang bakal paring dalan kasampurnaning jati. Mula saya ora suwe meneh kongkonane Dewa Wisa mesti prapta ning negara Ndarawati. Bakal mboyong sira Yayi Prabu Kresna marang negara Ngastina Kresna. Tan samar pangwaring sukma sinukmaya pinah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu tambukaning warana tarwen saking lip layap ngaluyuk rawuhipun Bapa Durna kandhak blekuduk suwaru gimbal sumarante hawala tansah pinangan ing kawidadaning sambi kula sowan kula ngger kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa ing Sukalima. Inggih penembahan kula tampi Werkudara slamet to Di? Ya slamet. Arjuna slamet. Iya inggih Kaka Prabu. Tansah pinaring kawidadan ing sambi kala bekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestuku tampanana ya Dimas. Inggih kula pun dinggo jimat. Bathara Wilujeng. Oh inggih mbok ampun kados ngaten to, Nger. Wong sing jeneng Daya kok ling mbageke nganggo getak ki ra ya ora jeneng ora sopan santun to. Sampeyan Wilujeng napa mboten? Wilujeng, nek Wilujeng ki syukur. Oh inggih. Wis deg-degan aku urung. Werkudara slamet. Yo slamet. Syukur. Janaka slamet. Kaka Prabu Wilujeng syukur. Kaka Prabu menika sengel lho ya men. Iki tekan kene iki ra urung ngarep boyong karo sira Yayi Prabu Ndarawati. Sing ati-ati, sing ati-ati. Kakang Mas kula ngaturaken bekti senjaki tak tompo. Kakang Mas Janaka kula ngaturaken bekti. Iya senjaki tak tompo. Senjaki aku kok ora tok bageke senjaki. Bapa Durna Wilujeng. Oh iya slamet syukur lah ngono lho. Kowe karo aku ki ora usah dadak memungsuhan, ora usah dadak padha regejegan. Aku ki pendhita kowe satriya. Satriya karo pendhita ki manunggal dadi siji bisa mujudake ayem-ayem tentrem. Nggih. Ngono ya senjaki, sesuk menawi ora usah dadak memungsuhan karo aku. Mboten. Bapa Durna mboten. Kula ngabekti kalian panjenengan syukur ayem aku. Bapa Penembahan wonten dawuh Ger. Wonten menapa Bapa Penembahan rawuh wonten negaring Ndarawati. Menika ngaten nggih Ger. Saman kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kalian Janaka. Ingkang anak kula Werkudara kalian Janaka menika nampa dawuh pangendikanipun Bapa gurunipun inggih menika pun Begawan Dewa Wisa. Lho nuwun sewu, gurunipun Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan rumiyin. Samenika sampun lulus. Sampun paripurna Werkudara ingkangipun meguru kalian kula. Tumuli samangke mlebet wonten ing pamulangan malih menika gurunipun Begawan Dewa Wisa. Oh ngaten nggih. Kersanipun adi kula kekalih menika menapa? Menika ngaten nggih. Werkudara kalian Janaka menika rampun suwita Begawan Dewa Wisa. Kacariyos Begawan Dewa Wisa menika kepengin murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayuhan ingkang sae to nggih, gegayuhan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jangka? Jernyatanipun namung badhe pecah. Namung sami nandhang tatu tuwin sami pecah sia wonten ing mabrahing peperangan. Inggih. Menawi sae Begawan Dewa Wisa menika semanten utusan kan Werkudara kaliyan Janaka menika ngaten. Syaratipun purunging Bratayuda menika wonten kalih. Inggih menika setunggal pinuju kekalih. Kalih tumuju wonten ing angka setunggal. Ing antawis setunggal kalih menika dipun gabung dados 3.
Kuwi sing ati-ati kok Prabu Kendel. Ya aku kuwatir nek kanthi si Adi kok ora prayitna kok dibecok karo Begawan Durna. Kaene omong nggunakake Jaya Kawijayan, nggunakake panggendam, aja nganti lali. Inggih Koko Prabu. Setunggal syaratipun menapa? Setunggal syaratipun inggih menika Pandhawa lan Kurawa kedah rukun. Lajeng angka kalih Kurawa lan Pandhawa kedah rukun. Lho kok mung dipun wolak-walik kemawon mboten pikantuk kok nggih. Menapa malih kok mboten dipun wolak-walik? Werkudara. Piye? Oh, piye iki aku kok dadi ra iso omong nang kene. Wah, kowe kudu mentolo, kudu tegel. Ora Werkudara jane eneng apa to? Coba si Adi matur karo pun Kakang, syarate apa urunging Bratayuda kuwi syarate apa? Wah, syarate eneng loro. Siji, Bapa Durna sing arep ngendika. Loro, Bapa Durna sing arep ngendika. Wah, trondolo iki. Malah dikeke wong tuwa. Bocah kok ora gelem omongan dhewe. Janaka kowe matur Janaka syarate loro matur marang Kakangmu Ndrawati. Koko Prabu. Waleh-waleh menapa? Syarat kalih perkawis menika estunipun setunggal. Inggih menika boten sanes kejawi. Anu apa? Inggih. Menapa menika mbok menawi umpaminipun kadosta. Iki amang apa kowe? Wah, Durna. Ngapa? Aku wis omong yen aku ora bakal tekan matur karo Kresna kakangku. Ayo to, Werkudara sing tekan. Kowe iki satriya lho, kowe matur karo Kakang nek ora tekan ki apa? Ayo, gek domong. Gek domong, syarate loro yo. Oh nggih nggih kula badhe matur Bawadara ngendika. Nggih. Ora ngendika tak peksa. Nggih. Wis omong. Aduh, Werkudara, aku teratapan Werkudara. Kok dadi kaya ngene kanane. Wah, ge omong. Menika ngaten, Ger. Syaratipun setunggal. Inggih menika kedah Bondo Ratu Cinema. Ingkang ireng Cinema. Bapa Durna Apa Janaka? cemani. Iki pancen tak plesetke mergo aku deg-degan tak kandhani. Pancen tak plesetke. Iku menika Narendra ireng cemani iki mboten saged kejawi menapa paduka anak Prabu Ndrawati. Ingkang angka kalih kedah Sarat Srana inggih menika suwun Semar Bathara kedahipun bondo wonten negaring Astina. Mangke piye? Narendra ireng cemani menika kula mbok menawi. Kula namung ngaturaken Narendra ireng cemani menika nuwun sewu menawi panjenengan kraos inggih. Syukur, Ger, syukur. Nah, ngaten panjenengan tresna kaliyan para Pandhawa. Tentu kemawon panjenengan menika remen menawi nyumurupi Pandhawa lan Kurawa menika manunggal dados tunggal. Bapak Durna, wonten dawuh. Nuwun sewu. Kula badhe nyumriksa Bratayuda menika sinten ingkang kagungan damel. Lho, sinten? Undangan dereng wonten kok nggih. Ingkang kagungan damel menika jagat. Tegesipun sing duwe gawe menika dewa. Nuwun sewu kok wonten titah ingkang wantun badhe mulungaken Bratayuda menika kula nuwun sewu lajeng titah menika janjanipun rupane kaya ngapa to kula tak kepengin weruh. Wujude kaya ngapa Dewa Wisa menika lho. Lah kok ngedape-dape. Ing atase pendhita durung karuan kula niku dereng tau ngerti jenenge Dewa Wisa. Lah upama kula niku wis mireng ana pendhita ampuh jenenge Dewa Wisa. Kula menika mboten kok pitados sakotahipun ning setengah pitados amargi sampun ngertos kondhangipun. Lah wong kondhangipun kula menika dereng ngertos kok kepengin murungake Bratayuda menika nuwun sewu lho. Wujude kaya ngapa? Oh, panjenengan menika sampun kados mekaten, Ger. Panjenengan kados ngaten. Menika kula namung ngestaken dawuhipun Begawan Dewa Wisa. Panjenengan kedah purun kula boyong wonten negari Ngastina. Menawi panjenengan boten purun kula boyong wonten negari Ngastina, ingkang badhe ngruda paripeksa dhateng panjenengan, anak kula pun Werkudara kaliyan Janaka inggih muridipun Dewa Wisa. Oh, ngaten to. Inggih. Werkudara. Oh, Kowe arep meksa karo aku to? Ya ngono wae piye? wah, yen pancen Kresna kakangku ora kersa tak boyong. Aku sing bakal meksa. Yen pancen kowe miso meksa pun Kakang, ayo karo gage peksanen. Ayo, aku peksanen. Bandanen tanganku krincungen sikile Nata Ndrawati. Apa kira-kira adik kula nang Jodipati iso mbondo Nata Ndrawati? Ayo coba apa piye? Dicoba apa piye?
Yen pancen kowe kurang sekti rumangsamu kurang digdaya wong loro sekalian. Werkudara karo Janaka ngrubuta nata Ndarawati kira-kira iso menang ora karo aku. Yen wong loro kurang, wong telu babar pisan. Anggeripin, kula mboten tumpun-tumpun lho nggih. Kula menika namung MC. Ingkang tumandang menika Werkudara kaliyan Janaka. Wah, aja ngono Durna bapakku. Iki gaweane wong telu kudu didandani Werkudara. Apa? Kowe iki janjane ngerti ora to? Kowe kuwi rumangsaku wong sing wis dunung ning kaya wong kang kurang dunung. Lire piye? Wong sing wis ketemu karo Gustine iki mung siji, ya kuwi Werkudara. Kowe wis entuk sastra cetha paripurna ing wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Biyu. Wujuding tirta pawitra maning suci. Sapa sing entuk wujuding tirta pawitra maning suci kuwi bening lair lan batine. Apa to tegese bening lair lan batine? Kuwi ngerti marang lelakon agal lan alus. Ngerti lelakon lair lan batin. Lah kok jebul dina iki kowe kuthung nalarmu, lamur paningalmu. Kowe ora iso nyawang karo Dewa Wisa kuwi sapa? Kok kowe deku-deku nang ngarepe Dewa Wisa kuwi sing tok goleki apa? Coba. Upama diukur aku iso ngukur. Ngelmune Dewa Wisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani. Lah kok dadi kowe ketayanan crita karo Dewa Wisa kuwi sing tok gayuh ngelmu apa? Sing tok goleki ngelmu apa? Janaka, Wonten paring adab. kowe bola-bali dadi pendhita lho. Kowe bola-bali dadi pendhita. Kowe tau tate dadi pendhita Begawan Ciptaning ing Arga Kelasa. Dewa wae padha lirip karo kowe. Dewa wae padha nyembah karo kowe. Lah kok kowe sita karo pendhita sing durung karuan jluntrunge, durung karuan ngelmune iki sing tok goleki apa? Terus kowe percaya karo pendhita sing mbing kanane mau bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu ing Ndarawati kuwi coba. Aku tak takon karo kowe, kowe iki satriya do nalar apa ora Werkudara? Kresna kosek. Kowe aja ngunek-unek karo Werkudara karo Janaka. Tak jabel basaku. Aku ngerti nek pancen kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para Sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji. Kepengen wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Nek ngono kena tak mestheke. Sing dadi tok sumbring perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa ki mung nata Ndarawati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa. Yen nata Ndarawati ki sing dadi tok sumbring dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Lole. Kentos walu gimpal mancan-mancan dunen cungkul mana jajah mana jamaah bebek lan sapi curute. Cecok kowe menungsa sing dadi tok sumbring angkara murka ning jagat iki. Oh, kowe ngono, sirna nata Ndarawati, katon jagat iki ayem tentrem nerengsan. Bagus. Ngono kuwi sing tak anggap satriya tenanan. Ora usah dadak ngenteni apa-apa, bres. Ben jengkelangku andane model. Kula mboten mentala Koko Prabu dipun maneman kados mekaten. Bener, kowe iki senopati. Sapa sing arep nangkak Malayahi Prabu Kresna? Kudu kok singkirke. Nggih. Setyaki. Dipanggil. Sing ngakon sapa? Sing ngakon kowe Njotos Durna sapa? Mboten wonten. Lho, dasarmu apa? Sengit. Dasare sengit kok Njotos. Kula mboten mentala panjenengan dipun unek-unekake kalih Begawan Durna, dipun uman-uman. Idune muncrat-muncrat. Aku ngerti dhewe. Untune pasangan arep copot barang. Kok Prabu nggih. Kendel rumiyin menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Kendel. Lho, aku ora entuk omong ki jero piye bisu apa piye? Ning menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Setyaki wis kurang ajar. Lho, kurang ajare Setyaki mawan mboten iki. Setyaki nglangkungi panguwasipun Ratu Ndarawati. Kok diarani nglangkungi pangurasaning Ratu Ndarawati nggo napa? Sameneika ngaten mawon. Panjenengan kendel mboten? Nek mboten kendel kondur ning Mandura. Ayo kondur. Ayo kondur bebarengan. Kok nyanyian TK barang isih hafal. Sing ngakon sapa kowe Njotos karo Durna? Mboten wonten. Nek ngono panguwasaning Ratu Ndarawati iki kalah karo Setyaki. Mboten. Lah kok
kok kowe ora tak dawuhi kok njotos Durna. Kula sampun matur sengit. Sengit ki ora kena dadi dasar. Mboten ngene iki, Kajengipun. Pokoke Durna ketok jotos. Sip ngono kuwi wis ra apa. Ketok bres. Lah inggih. Koko Prabu kendel. Oh. Nek mboten kendel kula mboten badhe tumut-tumut peras menika. Mengke kula tinggal loncat. Lho, nendi aja. Aja lunga iki piye? Aku ora ngeparengake kowe njotos Durna, mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Inggih. Ora kena. Inggih, ngestaken dawuh. Lah kejaba nek aku ki wis dawuh. Setyaki Durna iki kok malang kadak Jatasana kuwi sakarepmu aku urung dawuh kok kejaba nek aku wis dawuh. Setyaki Durna iki kok kurang ajar. Syukur. Keterucut omonganmu. Lah edan ki. Aku ki ngomong upama aku dawuh kowe Jatasana entuk. Lah kowe upama kok mangkat ngono kuwi wong jenenge wong cacek. Setyaki iki wong cacek satria sing tanggap ing sasmita. Wis ben ora apa-apa. Jotosi terus lagi. Koko Prabu, ngopo? Menika wonten negari pundi? Ndorowati. Sing dadi ratu sapa? Situ. Panguwasipun wonten astanipun ingkang rayi. Panjenengan mboten kenging tumut-tumut. Lho ora entuk melu-melu piye? Aku gedhe karo Begawan Durna karo Werkudara karo Janaka le padha lali karo Purwadasina arep bonto karo Nyai Prabu. Ning menika perkawis kula sing arep dibonto sapa? Lho, Nyai Prabu. Sing arep dibonto aku ora apa-apa kok sampeyan ora dibonto kok bingung iki apa? Lho, ayo kuwi. Kok aku kok bingung iki ngopo? Sampun panjenengan kendel mawon. Kula tak merpeki Setyaki. Aku melu. Ning meneng lho. Ora kena melu-melu lho. Melu kena ning meneng. Meneng ning njaluk apa-apa ora apa-apa. Lho. Ora kena panjenengan nganti ngicok-icok Setyaki titenono. Kula sing ora trima. Melu kena ning meneng. Ya, aku meneng Setyaki. Kena melu ning ora kena omongan. Oh, aku kok ndora itu omong ki piye to iki? Setyaki mrene. Sendika. Karepmu piye to? Mboten pripun-pripun. Lho. Kok njotosi Durna? Lah panjenengan dawuh. Aku ki ora dawuh. Aku ki mau muni upama aku dawuh karo kowe, Setyaki Durna Jatasana, kok brubut melayu? Mireng kula Setyaki Durna Jatasana. Heeh, aku krungune ya ngono. Aku krungune ngono, seksine ono. Koko Prabu kendel, ora perkara meneng, nek krungune aku ya ngono. Panjenengan niku gawe-gawe, sing gawe-gawe sapa? Ora ana wong gawe-gawe. Ah, panjenengan niku ngayal ora kandhane. Meneng ora meneng tak tinggal lunga. Aja. Aja lunga. Ya wis aku meneng. Sing krunguku ngono kok. Koko Prabu mirengipun Setyaki Durna Jatasana. Bener kowe bener. kula mirengipun iki ngaten. Lah iya. Mosok swara kok iso molak-malik. Kan enggak mungkin. Inggih. Aku ki omong upama kok ora kok tak kon jotosi. Wah, aku ora krungu upamane, aku ora krungu. Koko Prabu. Kon durung mriko? Omo. Ning kene kok kon bali ora. Setyaki ora kena. Nek kowe pancen satriya tenan, musuhmu ora Durna. Ning Durna kuwi nggo murid loro. Sinten? Werkudara karo Janaka. Wani apa kowe? Wanun. Wani, cah gleleng. Wanun. Wani tenan. Wanun. Oh, padake Senopati Ndrawati ki wong biye-biye, wong cepece. Setyaki Senopati mung ditantang karo Werkudara Janaka. Heeh. Inggih. Ya iya. Ora mangsaku kok kaya tumbentuk tutup to. Kok Prabu lenggah rada mburi. Ya. Lho, uriku maju. Oh. Kon mburi kok malah maju ora? Wani, pokoke wani. Wanun. Nek wani Werkudara Janaka pethoke, kowe ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trima. Nek pancen wani pethoke. Sendika wis tak kedhawuh. Padake cah loro saudut, telu saurupan. Arep cilik mung wong gedhe, tonton menang sapa? Jos tenan. Cah kendel tenan. Elok tenan. Wani tenan kok ora iso wani wadake yo ngawur kok seneng ora. Werkudara karo Janaka musuh caki rung karuan menang Werkudara Janaka wong salah ki bakal mesti kalah. Percaya karo aku. Niki ora didemek ora nggon bokong to.
Katoke kolor mlotrok-mlotrok kowe. Kowe katokan wus. Ditonton wae kok. Ayo didelok menang sapa? Aku yaki. Wonten dawuh Kamas. Wong kang kaya kowe ora weruh yen to Bapa Durna kuwi gurune Janaka. Sapa sing wani jempalani kelahan Bapa Durna? Mungsuhe Janaka, nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Mas badhe mbelani Begawan Durna. Nyuwun pangapunten menawi ingkang rayi sampun kinten wantun dhateng tiyang sepuh. Ning kula kudu iso ngayomi karo Nalendra Ndarawati merga kula senopati. Yen pancen kowe iso ngalahke Janaka ayo neng kene ditentokake Setyaki apa Janaka sing tekaning pati. Monggo kula ladosi ning nyuwun pangapunten ora sandadak walang ati Setyaki ketokno. Wonten menapa? Janaka arep kapake? Badhe kula banting kowe. Apa enake dhewe. Kose Setyaki. Kowe nek banting Janaka kuwi padha karo kowe wani karo aku. Lho, sebabipun? Kowe ngerti ora to? Tak critani Wisnu kuwi binelah dadi loro. Siji ning Nata Ndarawati, sijine ning Janaka. Mula Janaka karo Kresna kuwi bane kaya dene kembang karo sarine, geni karo urupe. Yen kowe wani karo kadangmu Madukara, kowe wani Milara, kowe padha karo Milara kadangmu ing Ndarawati. Waduh. Lajengaken kula males kalian Raden Janaka kados pundi? Ora kena males. Lho, ora mutu kuwi. Kose to iki ora mutu carane kaya ngono kuwi ora mutu tegese ora adil. Setyaki dijotosi sampe naik dhewe kok Setyaki arep balas kota pengen iki piye? Nuwun sewu to. Kok Prabu wau pun janji to, melu kena ning ora usah omong. Anjuk piye? Oh jeneng wayang kok ora omong iki piye? Pokokipun ngendel, Setyaki ora kena males, dikapak-kapake ora kena males. Ning nek karo Werkudara sak karepmu, maleso sak karepmu. Ning nek karo Janaka aja males. Menawi kalih Kakang Mas Werkudara entuk, menawi kalih Kakang Mas Arjuna ora kena males. Sundi ora mutu. Ora mutu nek carane ngono kuwi aku kuwi apa dadi kowe aku wegah kono ya. Wong Glothok ora entuk males senopati ngendi? Glothok ora entuk males ki cara ngendi? Lah menika. Nek cara aku diwales ora apa-apa, wis ora apa-apa. Nek kowe males padha karo kowe males nglarani aku, padha karo kowe wani karo aku ora masalah. Padha karo kowe kok ora padha karo samajengan. Ora apa-apa sing penting kadangmu ora lara sing tok wales Janaka perkara rasane iki wales karo Ndarawati ora apa Glothok dadine peraturan iki jero cara ngendi. Lho blas kono ngantem bus kono ngantem bus ngono dadi penabahan itu tonton ora kowe ora blas aku cara ngendi. Koko Prabu kendel. Aku ora iso nek kon meneng. Mergo kowe ora adil, Setyaki ora entuk balas. Nek karo Werkudara entuk balas karo Janaka ora entuk balas ki arepe piye? Pokoke kowe ora entuk balas. Wis kono maju neh. Lho, lah iki ku nek nganti mati piye? Mati ya wis senopati ora kudu wani mati. Lho piye iki? Setyaki ora entuk balas nek mati piye? Kajengipun mboten menapa-menapa. Panjen gesangipun Setyaki menika kinarya tumbal negari Ndarawati. Mula kula nyuwun pangestu Kakang Prabu. Upami kula kedah pejak badhe kula lampahi lahir batin. Kowe ora mutu. Ora bener carane kaya ngono kuwi. Setyaki iki senopati. Senopati kon gelut kok ora itu balik. Sakake pancen iki pakaryan kula. Aja omong ngono. Aja omong ngono. Ora mangsaku kok do kaya cacile kabeh kok Prabu lenggah. Yo. Setyaki wonten dawuh. Aku iki tresna karo kowe. Aku ya sayang karo kowe. Malah medeni suwe. Aku ora bakal mentolo karo kowe. Nggih. Ning kowe tetep ora entuk males. Lho, piye kuwi? Wong kon gone nek tetep ora entuk males ki piye? Setyaki, kowe supaya ora ngrasake lara, supaya kowe ora iso tekaning pati, kowe tak paringi ngambil. Menapa? Sekar cangkok kuwi Jayamulya. Estu napa? Lho, tenan kok mbok jenggelek. Wah, matur sembah nuwun. Ning tetep ora entuk males. Kowe kena pamer, dijotos ora apa-apa, ditamani pusaka ora mati kowe kena pamer, ning aja males. Oh iki, mboten apa-apa. Yo. Lho kok malah kaya mbanggula cup-cup. Ku tak jotos tenan lho.
Mbanggulo. Iya aku tahu tuku wisata tahu tuku ngene iki. Wis tahu tuku ngene iki dimut turun dalan. Menika sekar cangkok wijo menika mbanggulo cupacu dengkle apes. Wis gek dipasang ning kancing gelung iki ngesuaken. Wis kono maju. Kowe dikampak-kampake ora apa-apa, kena pamer kowe didugang karo Werkudara ora ngrasake lara, tamani kuku Pancanaka ora ngrasake lara. Mangkatos daki gini, wis tak dawuh, nyuwun pamit samesen. Dinten niki sampeyan ajeng kewirangan musuh senjaki. Lho, apa mentas meguru anyar, mboten perkawis meguru anyar. Kula aturi ngetuk-ngetuk kasantosan. Monggo pecah sirahmu, monggo kula aturi mecah sirah kula. Dening aku, Buri. Gondojo Kacariyos Raden Janaka menika kagungan pusaka pirang-pirang kula aturi ngedalaken pusaka kaya aja drangap-drangap Setyaki ketiban pusakaku sirna merga layu kula ikhlasaken nyawa kula ikhlas karo patimu mboten ikhlas sebab menapa tibani pusaka curiga njebol dadamu monggo keris kaya ngono ya no mati dening aku lagi Janaka mlayu gila karo kowe dasare Janaka ki jireh lho gowo pusaka ditamake ning awakmu ora apa-apa kula aturi nyudhit nganggo kuku Pancanaka ora mengko nyudhiki gudik wae setan wah deplok bagus ora males ning gawe wirang ngono ki seneng aku. Werkudara tok junjung sikile siji gledak. Sajae kok le bungah banget bunga. Mergo aku iso mirang-mirangke Janaka karo Werkudara ki rasaku seneng. Nggih. Setyaki wonten dawuh wis marem dereng. Lho. Kok durung iki piye? Wong kowe iso menang, kowe iso ngece, kowe iso ngina. Lah kok durung marem? Diam perang menika nek dijotos malese ya jotos. Disuduk kau keris, malese suduk kau keris. Nanging ngasake nggone ampuh ora mati, ora lara. Tetep ora dilelek. Bener kuwi, heeh. Oh Sinopati kok mengkon apa? Menggelengan tok ora wani bales ki kawula do ngrasani Setyaki rawani jotos karo kakange. Nek cara aku ya isin. Dadi kowe pengen jotos? Pengen. Kembange balekke sik. Mangke menawi lumpuh jotos, kok sik mengko. Urung rampung kok kon balekke piye? Urung rampung Setyaki? Dereng. Nah, durung rampung kon balekke. Engko tak ijoli kembang sembojo. Ku senengane kok werna-werna. Nah terus kowe bareng kula badhe malesa. Estu. Kose. Kusik aja kesusu. Nek kowe males Janaka, males Werkudara, aku ora trima kaya adikku sing tak tresnani. Lho lha terus males piye? Sing jotosi Janaka karo Werkudara kok kon males apa? Etungana ning ngantem ping pira mengko dibukke Jatasa Durna. Ora bu menika guyon. Yai Prabu Kresna iki guyon. Mau terus dijotosi kowe ora entuk saiki malah jotosi. Wis to, entuk ning aja nganti mati. Mboten. Setengah mati entuk. Entuk. Wah, gawe setengah mateng. Anu. Setengah mati. Nggih, wis tak kandhani. Wis kono mangkat to. Ditung Janaka ping pira linjotos, Werkudara ping pira linjotos diwaleske Durna. Men kowe marem, kowe ndak getun atimu. Wis tak kandhani. Teko-teko kok sirah dulungke, monggo kula aturi ngrahapi sak sekecanipun. Aja edan Setyaki, ayo. Wani Jatasa kene merganing patimu. Siji. Monggo kok ditungi yes ben sampeyan kudu rasa ngerti. 5 mundhake kok akeh ya ben anakane akeh kok. Monggo 8 selawe 52 114 ayo walsen kon males. Wah, urung ditendang kok sirah digathukke. Monggo latri nendang sak rusane pecah ndasmu kajengipun pecah mboten napa-napa
114 tambah tak hitung 114 tambah 90 273 ngawur nyoben 340 850 walesen kon walesen sah lego setan tenan kowe lah ditendang kok ngendani mana aku kecemplung jugangan menungso ora tataran bisa nyuara ayo kage boyongan Ratu Ndorowati mung Senopati Ndorowati ora iso ngumang rampung karo boyong Ratu Ndorowati kamu apa wah lagi aduh ayo arep napa bandanan Ratu Ndorowati ayo gage tangane bandan sikile kerincungan ora iso piye-piye kowe nyepelekke ora Aku jarang guyu setan kowe ah. Aku jarang guyu ta kowe? Ora apa wong nang ngemit ditutup ya. Ayo kaki bandaran Ratu Ndorowati sita gugul gul pendhita kaya tugu Aduh. sing nyuwara Aku darah do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Ndak go bancaan. ayo kaki kaki Saya juara. balik Wis arep ngopo saiki gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke Begawan Durna nyekel aku wae ora iso. Anggepe apa? Apa sing tak ndelke Begawan Durna karo sapa wae sing arep kok nyekeli aku? Ora iso. Nyepelke. Nang Begawan Durna kok ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika konjul turu Koko Prabu Mandura Aku malah ketularan Gusti Aki. Latri lenggah Aku jara. iya Aku dipindah saka kene. wis ora ana nggon Aku dipindah to bareng jara. Aku aku bareng jara. Oh, ngaco saka negara Ndorowati dhisik bareng jara. Aku junjungan aku gendongan bareng jara. Aku ora iso mlaku. Awakku lara. Mbok rampung kandhek dumugi semanten. Koko Prabu paling dawuh to ingkang badhe dados tumbal menika nata Ndorowati angka kalih Semar. iya Monggo Werkudara kaliyan Janaka tuwin bapa Begawan Durna minglar saking negari ing Ndorowati. Kula kinten badhe budidaya pados rana sanesipun. Gandeng anggenipun boyong kaliyan ingkang rayi sampun gagar wigar tenantu karya tumuli sak mangke kula kinten badhe amboyong dhateng Semar Badranaya. Lah terus piye? Kowe karo aku piye Yayi? Sira siadi lampun Kakang kudu piye? Kok Prabu lenggah teng negari Ndorowati kula nyuwun tulung Ndorowati dipun tenggo. terus Kula yang badhe nyaketi Karang Kadempel.
menawi wonten menapa-menapa kula ingkang badhe budidaya milujengaken Semar panjenengan kaya menapa Kakang Manuk. Koko Prabu kula nyuwun pamit apa ora nganti Setyaki. Mangke pindhang ribeti. Wis. Samangke kula piyambake badhe budal wonten ing Karangkadempel. Yo, Siadi ngati-ati aja ya bocah cilik. Nun inggih kula nyuwun pamit Koko Prabu. Yo, Kresna, Surtiti ngati-ati tukut. Sapa sing ora kuwatir jroning penggalih? Lah pripun to? Kok sampeyan ngendika kaya ngoten? Watara dina ing kepungkur. Abimanyu nyumpen nawa. Impen niku kembange wong tilem. Mboten sah dipun penggalih. Ora sah cinakra bawa ingkang memet lan jlimet. Sampun. Mboten sah dipikir Ndara. Jroning pasumpenan tanpa kanyono-nyono. Kiai Semar ingkang nedhem lelumban lelidang nitih palwa ana ing satengahing bengawan wekasan palwa katempu ing banyu ingkang bena kuntal kaprapal kendang kapracundang satemah guragapan nggonku mungu saka nindra tumulyagan ninggalake Tanjung Anom tumuju marang Karangkadempel tuwi marang karjaning Wa Semar Badranaya wa lah kula tasih seger waras ngenten. Sampeyan ngimpekke kula sing mangimpekke kemawon mboten napa-napa kok. Lho sikek, Pak. Impen iki ya ana werdine. Impen iki diterang werna telu titiyane gandayane puspa tajem. Kowe jangkrik. Kowe kok mulang karo wong gerang. Kowe entuk ngelmu impen iki saka sapa? Saka bapakmu. Rasa dadak mejang karo wong gerang. Ning napa sing aturke gareng niku bener lho Pak. Mengki nek impane Ndara Abimanyu niku tiba puspa tajem utawa kadoro dasih. Wancinipun menapa Ndara? Putra dalem nalika aku guragapan saka Nindra. Wancine wis brangwetan sumamburat Sang Hyang Surya wis tunggang gunung ana ing brangwetan Petra. Nganti ora. Tegese kuwi impane puspa tajem utawa kadoro dasih. Monggo imbane wong sing ana sambung rapete karo banyu ora tek apik lho Pak. Monggo keli. Wah kuwi sayane ora apik. Nunggang kapal terus kapale kandas. Kuwi ya ora apik. Ta Kang? Mbuh. Aku wis males ngomongi Semar iki sedo karo ngomongi tong kosong berbunyi nyaring. Ora bakal digugu omonganmu yakin wis to nengno wae wis arep ana apa-apa ya ben disandang dhewe ora ana apa-apa ya syukur ngono wae tumrap awake dhewe rasa dadak gagas Semar do omongi ngayal kok ora Semar ndak tumpu yo Semar ndak tumpu Kanjeng Rama ngaturaken bekti kula kunjuk Abimanyu anakku ndak tumpu Kanjeng Rama Kyai Jodipati bekti kula yo Abimanyu ndak tumpu enten apa Gus? Lah kok njanur gunung kadingaren sampeyan rawuh sumengka wonten ing Karangkadempel. Kakang Semar. Kula prataku ning Karangkadempel munedya nanting marang Kakang Semar. Nanting bab napa? Ngerti yo. Lamun dina samengko Janaka wis suwita marang pandhita anyar katon mapan ana ing negara Ngastina. Keparap Begawan Dewa Wisa. Begawan Dewa Wisa ingkang bakal murungake perang Bratayuda Jaya Binangun. Kamangka syarat sranane sarta ruba pepanggih ingkang kudu ndak aturake ora ana kejaba mung bandaning Kakang Semar Badranaya. Mula Kakang sing gedhe pangapuramu yen to praptaning Janaka ana ing Karangkadempel sayekti mung bakal mboyong Kakang Semar ana ing negara Ngastina. Yen Kakang Semar bangga mesti bakal tak rampungi. Yen Kakang Semar mbangun miturut marang pangreng Janaka ayo tak kanthi ora sarana bandan aja nganti disin-isin dening kawula sak Karangkadempel Kakang Nayantaka Kanjeng Rama menawi paduka Kanjeng Rama badhe ngruda peksa kalewan Wanayantaka ingkang putreng Tanjung Anom ingkang boten nglilani menapa paduka Kanjeng Rama boten ngemuti dhateng labetanipun Wa Semar ingkang tansah anggung cinaket dening para Pandhawa teka sak mangke namung
saking krana dawuhipun Begawan Dewa Wisa pandhita ing negari Ngastina paduka badhe mentala dhateng Wa Semar Badranaya. Duh Kanjeng Rama, menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng tingkah lampahipun Kurawa ingkang tansah damel srana pejahing tuwin cintrakaning para Pandhawa. Manyu, kowe bayi wingi sore ngerti ngopo? Kabeh kita lakoni kanggo kamuktening Pandhawa lan kanggo tentreming Pandhawa. Mukti lan tentrem ingkang pundi? Teka paduka ngiklasaken dhateng pejah gesangipun Wa Semar. Menapa inggih boten wonten srana sanesipun pundi wonten lamakipun ing atasipun badhe murungaken perang ageng teka dadak mawi bebantenipun Siwanayantaka. Kula ingkang boten ngiklasaken Kanjeng Rama kedugi mboyong Kyai Semar menawi saged nugel jangganipun ingkang putra bocah wingi sore ngerti mapa garingan.